musik ing rasa ati bisa munehake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kaweruh pangerten pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah tresna setya berbagi kaweruh pangertenan pengalaman lampah nindakaken sedaya ilmu hakikat, ilmu hikmah, ilmu hak hingga kaweruh pangerten nindakaken manunggal suci, urip mangundal suci utawi kunci inggih menika nindakaken wahyu panca gaib lan ingkang khusus kaweruh pangertenan pengalaman laku nindakaken panca laku ngawurip ihsan hingga ingkang paling utama inggih menika kaweruh pangertenan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia sedaya sesrawungan kita wonten ing siaran Teguh Rahayu Slamet channel menika tetep tansah pinaringan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwas, Gusti ingkang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala, supados kita sedaya sekeluarga kita sami tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga tansah kalimpahan anugerah ridhonipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing siang menika inggih menika edisi 111 kuku badhe ngaturaken inggih menika rahasianipun ngawurip mubarok inggih menika rahasianipun tata raga, tata cipta, tata jiwa lan tata rasa. Pramila para sutresna, monggo kados biasanipun saderengipun kita miwiti bahasan tansah kita ngawali kelawan ngresapaken sesarengan barokatul Fatihah, barokatul Ummul Kitab, barokatul Ummul Quran sesarengan supados menapa sedaya niat kita inggih menika bahas babasan ingkang kita pilih tema rahasia tata raga, tata cipta, tata jiwa, tata rasa menika tetep saged pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga hasil bahasanipun tetep saged netesaken manfaat gunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Pramila monggo kita miwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillah alhamdulillah illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabil ummil wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri adamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd.
Matur nuwun sanget dumateng sedaya para sutresna ingkang menawi wonten pundi kemawon telatah panjenengan sakeluarga mugi kelawan ngrasapaken fadilatul Fatihah barokatul umul Quran umul kitab kala wau saged andadosaken jalaran Allah tansah numurunaken hidayatul hidayah dumateng qalbun basirah kita sakeluarga, qalbun latif kita sakeluarga, sehingga kita saged tetep pinaringan anugerah ingkang langkung agung arupi tinemuaken qalbun salim kita utawi hati ingkang cerah suci menuju datang keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati gesang kita tansah kenaungan dening ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita melahi nata niat kita, jejegaken penggalih kita, jembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita kagem melahi miwiti bahasan edisi 711 kang paring tema rahasia laku tata raga, tata cipta, tata jiwa lan tata rasa. Para sutresna ingkang minulya, tiyang gesang wonten ing alam donya menika kuwata misteri-misteri rahasia-rahasia yang kita tidak bisa jangka menapa kesejatianipun hikmanipun hidayatipun menapa kemawon dibalik hijab utawi tabir kala wau ingkang badhe kita temahi. Pramila tiyang gesang menika makartine kados tiyang ingkang magang laku ngawurip wonten ing alam donya. Artosipun menika kados kedah kita sedaya saged nemahi tata buwananipun kita uga tumata bawananipun kita. Keranten menapa? Keranten tata buwana, tata bawana menika estunipun ngawurip kita, bekal ngawurip kita kelawan kangge ngobahaken ing buwana kita inggih menika geteripun ati manah kita hidayatul hidayah utawi petunjuk saking roh suci kita lan ngobah molahaken bawana ateges petunjuk rasa saking akal panca driya lan angin-angin kita boten saged nglambrah kemawon dados saged tetep pinuju selaras dumateng ngobahake buwana kita. Lajeng tata cara nempuh ingkang limrah inggih menika kita kedah saged peparek dumateng ngarsaning Gusti ingkang durben dumadi inggih menika Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang maha kuwasa. Supados menapa manah kita tetep bening, resik, suci njur lamun ngobahaken sedaya babakan bawana maupun buwana kita saged tumus kelawan hidayatul hidayah ridhonipun Allah sehingga sedaya obahe saka akal maupun panca driya kita lan angen-angen kita saged selaras kalih ngobahipun geteripun manah utawi kalbun sabasira kita hati sanubari kita. Para sutresna ingkang minulya, supados pertanyaanipun ingkang kedah dijawab supados ngawurip kita saged dumuji akhiripun mubarak utawi selamat ingkang sejati utawi berkah menika ateges kados pundi cara nindakaken. Monggo pramila para sutresna ingkang mulya kita wigateni sesarengan belajar ngonceki sesarengan menika ategesipun manungsa menika kedah tansah kagungan utawi bisa eling lan tansah kudu bisa njaga cagak papate. Pramila wonten ing tetembungan Jawa wonten ingkang unen-unene tas putih saka bapa, tas abang saka biyung, wujud gedhong cagak papat lawang sanga. Lah menika kudu diwigatosi. Menawi dipun ketauhidaken cara Islam nafsu papate bobohan bolong sanga tempate dununge lataif utawi bolongan siri yang bisa dijadikan sembunyi para nafsu-nafsu kita. Menika ateges dados kagem bahan pangurip wonten ing alam donya kala wau kedah sedaya
kita kedah saged nyingkap misterinipun kelawan laku. Lah, laku menika sinebut laku catur tata. Inggih menika ingkang pertama tata raga, ingkang angka kalih tata cipta, ingkang angka 3 tata jiwa lan ingkang sekawan tata rasa. Lanjur para sutresna dos pundi cara numindakaken kala wau sekawan utawi catur tata kala wau. Para sutresna ingkang minulya monggo kita onceki setunggal. Ingkang pertama inggih menika tata raga. Manungsa menika kedah saged numatake obah gerake tumindakipun raga kabeh anggota raga, mulai mripat, kuping, irung, tangan, sikil, tutuk lan ilat. Napa malih ingkang bobohan sekawan lan bobohan 9 kala wau. Kedah kita saged masesoni, mangerteni lan maskitoni. Inggih menika ingkang pertama kita kedah memahami ngawruhi mangerteni tata ragaipun, cara tumata raga. Inggih menika ateges tumata obah gerake sedaya anggotanipun raga utawi gerak obahipun ingkang sipatipun dhahiriyah utawi lahiriyah. Inggih menika minangka lampah umum utawi lampah syariat, ateges lampah ingkang limrah sampun kita kenal. Inggih menika tatanan syariat agama, tatanan syariatipun negara, tatanan syariatipun masyarakat ingkang sampun disepakati dados tatanan ingkang luhur. Menika kedah ditumataken sedaya kelawan tumindakipun raga kita sampun nglanggar ungger-unggeripun. Lajeng tata raga utawi tatanan syariat menika wahamipun tasih pakarti pedoman ing kelawan syarat lan rukun. Pramila ing tahap tata awal menika inggih menika tata raga menika dados dasaripun ndamel nata syariat utawi nggelar tatanan syariatipun manungsa ngaurip. Supados napa boten saged gethuk jiniwit lan numindak salah kelawan liyan, baik menika sesami manungsa utawi sesami makhlukipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Lajeng wonten ing tata raga tata syariat menika laku sembahipun ugi nggawe sembahipun raga ateges menapa sembah syariat ingkang sembah ingkang ngerakaken sedaya anggotanipun raga kang wonten maksudipun utawi tujuanipun. Pedoman pakarti wonten ing tatanan tata raga utawi syariat menika kedah cundhuk dumateng syarat lan rukunipun. Mila sebutanipun tata raga. Inggih menika kuwi ingkang ateges ndamel nyempurnakake lampunipun salat syariat. Kangge nglatih nundhukaken raga sedaya kala wau supados saged tetep selaras kaliyan tatanan ingkang sampun dipun mufakati. Nilai-nilai luhur kala wau, nilai agama, nilai negara, bangsa lan masyarakat. Lajeng nindakaken cara miturut syarat lan rukune kala wae menawi sembahipun raga inggih menika kita nindakaken salat 5 wekdal kala wau. Inggih menika kagem catatanipun sembah raga menika utawi salat syariat menika kuwi wekdalipun sampun ditentukaken sedina sedalu menika gangsal kaping gangsal. Inggih menika 5 wekdal. Ingkang pertama isya, ingkang kaping kalih subuh, ingkang kaping 3 lohor, ingkang kaping sekawan asar, ingkang kaping gangsal maghrib. Pramila menawi dilebur didadosaken setunggal sinebut minuju Islam ingkang artosipun nindakaken salat syariat Islam kala wau mangke tumuju dumateng makna Islam ingkang sejati kala wau inggih menika
Ingkang pertama maknaipun damai utawi dalam basa Ponconegoronipun peace utawi damai. Utawi di basa Jawa kan tentrem uga pinuju akhiripun. Menawi damai tentrem pasti akan bisa nggayuh slamet. Tumata kepatuhanipun kelawan tunduk ing ragane kelawan pangeranipun. Pramila para sutresna monggo diwigatoni sesucinipun tata raga menika utawi resikipun utawi sembahipun nggih tujuanipun kagem bersihaken dhahiripun utawi raganipun sedaya anggota raga menawi digunakake kedah kudu dhisik ateges apa ben suci. Lah kanten menika raga pramila perangkat kangge resikipun nggih ngagem juga berupa ingkang kasat mata utawi sinebut toya utami banyu ingkang dipun kenal toya wudu. Lah banjur sabibaripun resik kelawan banyu wudu kalau nindakaken sembahipun raga utawi salatipun raga utawi gerakipun raga manembah dumateng Gusti. Lah menapa filosofinipun menika? Salatipun syariat utawi salatipun raga inggih menika diawali kalian ngadeg jejeg utawi takbiratul ihram. Nah, kita tidak hanya ngadeg tapi ngangkat tangan tanda kepasrahan kita kepada Allah. Inggih menika ateges kita njejegna urip ingsun kita dumateng Allah. Lajeng kita nglaksanakaken rukuk. Rukuk menika inggih menika ateges inggih menika pangambu kita utawi kita ngginakaken irung kita menika kedah kelawan tatanan ingkang sampun diangger-angger saking Allah utawi Gusti. Lajeng iktidal inggih menika ateges kita njejegaken nata pangrumu kita. Lajeng maca ayat menika kita kedah ateges njaga tatane pangucap kita. Sujud kita inggih ngaten. Kita kedah maksudipun jaga pangambu kita. Lajeng lenggah tahiyat menika kita kedah saged numata ketauhidan kita inggih menika mengesakan namung dumateng Gusti Allah ingkang Maha Esa ingkang Maha Kuwasa. Banjur ditutup kelawan salam ngiwa lan menika nyempurnakaken artosipun nyempurnakaken makrifat kita dumateng napa ngakoni ketundukan kepatuhan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila sabibaripun salam ngiwa nengen ngiwa banjur kita zikir menika ateges inggih menika numataaken awas kawaskitan kita ingkang kedah sampun kita capai. Sehingga sampunipun numindakaken sembahipun raga kala kita saged weruh tur ngerti lan tinemu marang kiblatipun. Ateges madhep kiblatipun menika kita inggih menika numata mantep tetep madhep amung maring kudrat iradatipun dhewe. Ateges menapa urip kita lho sampun dipun batasi kelawan kudrat iradat saking Allah. Lah iku sing kudu wigateni. Ojo kemrusuk pramila lek duwe kepinginan pangrencana karep sejo lan seterusé oleh-oleh hae nanging kudu tetep kene mahami bile estune sampun dipun paringi kudrat iradatipun dhewe-dhewe. Sehingga menapa dalam penyuwunan napa kemawon kita tansah kagungan rambu-rambu kala wau. Oh kodratku nggih kene beke ya. Dados kita kepatuhan ketundukan dumateng Allah tetap saged boten berkurang. Des cara nglatih ketundukan marang Gustinipun kang ngagem manembah raga kala wau inggih menika ngagem sedaya gerakipun raga, sedaya gerakipun dhahir kita. Hingga kagaya puncak ketundukanipun kita sedaya inggih menika ngindakaken raga laku kelawan gerakipun sujud. Inggih menika artosipun kita menunjukkan kepatuhan total dumateng Allah Subhanahu wa taala. Atawis kita selaku hamba utawi
makhlukipun Allah menika sampun ngrumangsani dumateng Gustinipun. Pramila ditunjukkan dengan ketundukan yang total. Bagian ingkang paling berharga inggih menika sirah ditempelnya dhateng bumi utawi lemah. Lah menika ateges tanda bukti kepatuhan kita. Bilih menungsa menika mung cilik ora duwe daya, dhaif, hina diharibaanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila kudu disujudna bathuke ditempelna nggih bumi utawa lemah, ateges nyatakan ketundukan bukan hanya dari lisan tapi sikap kita, raga kita. Lah nanti kita perbuatannya kita harus juga berpedoman pada itu, ketundukan kepatuhanipun. Pramila para sutresna ingkang minulya, ateges laku salat syariat, laku tataipun raga kala wae nedahaken ketundukan total kita dumateng Allah selaku Tuhan yang Maha Esa. Ketundukan total menika inggih menika boten saged pinaring mahanani lakune bilih boten saged ditumata total ketundukan kala wau. Ateges lek gak ditindakno syariat sedaya dengan ditandai meletakkan datan bagian kita yang paling berharga nunduk, sujud, nempel lemah. Lah menawi sampun dipun rineksa dibiasakake nundukake raga kita ditumataken kelawan kodratipun, pramila kita sedaya laku ing alam donya saged tumomoh mahanani. Lah menawi boten wonten pemahaman ketundukan total kala wau, menungsa gaman kemingsun, gaman rumangsa kaya-kaya wae. Pramila wonten ing tata raga menika damel bersihaken dirinipun menungsa secara dohir, kotoran ragaipun kelawan berwudu, bersolat secara syariat inggih menika ditandai kepasrahan total, sujud nundhukaken bathukipun ditempelaken dhateng bumi. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken tata cipta ingkang angka 2. Punapa menika? Manungsa menika ngaurip menika inggih menika namung kedahipun saged numata ngobahake boten raga kemawon, anging kedah bisa nyelarasake numatakake ubahe tumindakipun ora lahir riyah kemawon, kedah diselarasake, ditingkatake, ditumatakake dumateng rohaniyahipun. Pusat sentralipun wonten ing ati. Pramila tata cipta menika objek target sasaran yang kita harus berikan ketundukan kepatuhan. Lakuipun inggih menika ati utawi manah utawi kalbu. Sehingga menapa kita saged laku tata cipta. Genial kedah mekaten para sutresna ingkang minulya, tata cipta utawi numata ati menika tujuanipun sami, pangga supaya kita nemu damai utawi peace dalam bahasa mancanagaranipun, lajeng tentrem ing pangerten Jawaipun, atine ayem. Sehingga menawi sampun kita damai tentrem, pramila gayuh slamet menika gampil. Kados ujug-ujug iso tumeka otomatis. Pramila para sutresna ingkang minulya, tegesipun sasampunipun dhahiripun dipun tumata ditata, pramila menungsa uga kedah mulai nginjak ningkataken nata rohaninipun. Utanipun batosipun, sentralipun wonten ing manahipun. Lah menika klebu laku agung inggih menika kawruh ingkang narapati, inggih menika patitis teteking kawruh ateges ngawruhi kang momong ati kita. Bilih dipun ibarataken tiyang gesang menika boten saged lepas utawi nduweni rencana, karep, sedya, harapan, angen-angen lan cita-cita. Lah menika kedah kita menawi laku tata cipta menika kudu direksa,
dilebur wonten ing saklebete manah utawi ati. Supados napa? Nafsunipun boten medal dados angkara, dados syahwat, dados menapa? Brangsaan, bekasaan lan nglanggar ungger-unggeripun saking Gusti. Menawi sampun sedaya rencana pangrencana, harapan angen-angen kepinginan lan sedaya sipatipun pancadriya, sipatipun angen-angenan budi pakerti kalawau dipun lerep dumateng manah kita, pramila laku tata cipta kita saged menjelma dados sinebut tata ing ati. Atine wis tata tumata kalbune iso dadi kalbun basira, dadi kalbun latif lan pinuju dateng kalbun salim utawi hati yang membawa keselamatan. Banjur bedanipun lamun reresik tata raga ingkang angka setunggal kala wau inggih menika reresikipun kita menggunakaken toyanipun wudu utawi bersihani kotoranipun raga. Lah lajeng menawi tata cipta utawi nata ati menika cara nglatihipun dos pundi? Para sutresna monggo dipun wegateni. Lah menawi menika sampun klebu babakan rohani, pramila cara nglatih reresikipun kelawan nahan ngekang hawa nafsune dhewe. Ya kuwi yang sing timbul saka angen-angen, kepinginan, rencana, karep, sedya lan kabeh wujud kekarepan. Kala wae kudu dijaga, dilebur, dileremno ing saklebene ati, disucikake, diresik kelawan apa? Ditahan, dikekang. Lah menika cara laku sesucenipun mboten ngagem wudu dhahir malih, dadi atine sing dibersihani, disuceni. Lah care nahanipun kala wau tetep balikipun lakune nggih tetep panca laku ihsan. Ditindakake cara ngrencanakno tetep gawe tameng utawi filter kejujuran, kesabaran, kanriman, katresnan welas asih marang sapa lan apa wae lan ikhlas utawi ora gedhek-gedhekno karep utawa kepentingan, njur kabeh ku ditumindakane sarwa ngalah. Nah, menawi saged tumata kados kala wau pramila tata tumatanipun cipta utawi mana saged kagayuh dening manungsa ingkang laku kala wau. Lah, kagayuh kala wau sinebut nuyuda hardaning ati utawi kulba utawi sudah bisa menjangkau resik ing manah beninging ati. Pramila wonten ing bahasan kukuh tatanan tiyang gesang derajat namung gangsal ingkang terakhir menika menawi saged tumata menika saged menjangkau boten menungsa tok tingkatan pertama utawa wong. Ingkang angka kalih inggih menika sinebut satriya utawi wanita. Lah tingkatan ingkang ketiga baru kita dados putra. Putra menika puputipun rasa, artosipun roh kita sampun pinaringan saking Gusti inggih menika asma piyambak. Dan asma menika mboten saged sami siji lan sijine. Keranten napa Gusti menika maha. Lah lamun mustahil to Gusti iku maringi asma iku padha. Nah, kados mekaten. Nah, semono ugi menawi kita nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarak, menawi sampun tingkatan kita sampun saged mulai nata cipta utawi ati, siap-siap nampa asma. Dadi roh kita menika kagungan asma estunipun piyambak-piyambak pribadi dan tidak akan pernah sama. Karena nanti kembali kepada Allah itu juga secara pribadi. Tidak ada yang bebarengan utawi kelompok kolektif kados ngaten boten. Pramila para sutresna ingkang minulya, sembahipun tata cipta menika utawi sembahipun manah menika inggih menika kranten sampun mawa raga utawi mboten ngangge raga malih, mboten ngangge badan kasat mata malih, nanging mawa ati cara numindakaken bersihaken rumiyin manah menika inggih kedah niru napa ingkang sampun dipun contohaken wali agung sedaya walinipun Allah ingkang terutama ingkang nati dakwah Islam wonten ing tanah Nuswantara. Lah sedaya wali agungipun Allah menika rujukan menipun
inggih menika ajaripun saking Imamul Ghazali radhiyallahu an. Kang ajaranipun lakune sampun dinut sedaya para wali ing penyebar agama Islam ing tlatah saantero donya. Dados kagem resik ati utawi resik kangge mendingna cipta kala wau kedal lakunipun menurut Imamul Ghazali. Laku resik menika ing ati utawi cipta menika saged ditempuh sekawan caraipun. Ingkang pertama sinebut bersihake saka hadas utawi najis ingkang sipatipun lahiriah utawi dhahiriah utawi raga. Ingkang kasebut ingkang pertama kala inggih tata raga kelawan toya wudu utawi thaharah pakai air utawa pasir biasa. Lajeng tata cara ingkang angka kalih bersihake diri saka pelanggaran lan dosa. Lah menika panjenengan saged nyimak wonten ingkang video kuku ingkang judulipun cara mbedakaken cara salah lan luput uga dosa menika dos pundi lenggahipun dunungipun supados mboten tumpang tindih panjenengan paham estunipun hakikatipun. Panjenengan bikak malih wonten ing edisi video insyaallah 29 mbok pilih. Lajeng ingkang bersihaken tata cara ingkang angka 3 bersihaken manah utawi ati. Dawuhipun Al Imamul Ghazali menika inggih menika kita carane nglatih bersihaken biasaane akhlakul karimah. Akhlakul karimah menika artosipun kita nindakaken sedaya tindak tanduk kelawan syariatipun jujur utawi panca laku ihsan. Jujur, sabar, nerima, tresna welas asih, ditembakne ikhlas lan dilakukan secara ngalah, mesti tansah ngalah. Dados bersihaken ati menika patokan kudu bentuk akhlakul karimah. Lah akhlakul karimah itu ya apa sih? Lek tumindak apik mesti akhlakul karimah. Lek tumindak ora apik mesti ora akhlakul karimah. Nah, ancer-anceran itu minta api iku mesti manfaate luwih gedhe timbane mudharate. Namung ngaten kemawon ingkang dipun kedadi gecoli ben panjenengan boten bingung. Nah, lamun kita saged njaga akhlakul karimah inggih menika ngedaya tumindak kuwabeh sing luput lan tercela, lajeng kita tansah numindakaken ingkang sae-sae kemawon. Lah menika ateges kita sampun negakipun akhlakul karimah. Tiga iso bisa berseknon ati, nyucekno ati. Kelawan laku jujur, sabar, trima, tresna, welas asih, ikhlas ugi ditimindakaken kanthi ngalah. Lajeng ingkang sekawan tata cara ngresipun ati lah menika ingkang paling dhuwur, tata cara ingkang paling dhuwur lah yang biasa sudah bisa dilakukan oleh para wali. Kita menika semangat harus berusaha keras untuk bisa nindakaken menika. Inggih menika ateges menawi sampun saged mresiki ati saka apa kang selain Gusti Allah, ateges napa? Hati kita harus bersih dari semua nit yang di luar Allah. Artosipun nemahi apa wae kudu nomor 1 no Allah utawi Gustinipun, diilingi Gustine dhisik baru kene nit-nit nyandak liyane. Ateges napa menawi disederhaken semua tumindak lan tumanduk kita gacolane namung nadai ridhonipun Allah. Lah menika menan ajaran Jawa sinebut laku mulung. Mulung wis derma mangsa bodho welas apa jare Gusti. Pokokane tujuane kene nglakokno sing apik ora tumindak sing luput menika. Nah, menawi dielmoni malih ingkang hakiki kala wau inggih menika ateges segala tumindak tumanduk kita itu harus kita resikin, dijauhkan dari selain Allah nitipun. Dados tansah eling nomor 1 akan Gusti Allah, tansah gecolan dumateng namung ridhonipun Allah ingkang kita ajeng-ajeng. Pramila para sutresna ingkang minulya, menawi sesuci ingkang cara ingkang terakhir saka sekawan kala wau, lah menika ingkang sing tansah ditumindakaken sedaya para waliyipun Allah wonten saantero donya, ugi termasuk waliullah wali songo yang menyebarkan agama Islam ing tlatah Nusantara, tlatah Jawa. Lan sesuci ingkang cara ingkang angka sekawan kala wau selain ditindakkan oleh para Allah
Nabi dan Rasul itu juga melaksanakan mentauladkan seperti itu. Sehingga intine pun sedaya para sidik lan waskita tansah laku sesuci ini pun tata cara ingkang sekawan ingkang diajaraken kalian waliullah Al Imamul Ghazali kala wau. Saklajengipun aturipun Al Imamul Ghazali reresik cara siji utawa nganti cara loro ingkang kalau kan caripun sekawan yang angka siji kalian kali menika namung kanggo hadas utawa najise raga utawi njaba utawi badan. Sehingga boto sarana yang juga bersifat fisik inggih menika toya kelawan wudu. Lajeng kangge njaga najis menika supaya saged mangke tetep kajogon dening tumindak langkah kita kedah harus nebihi sedaya yang bersifat pelanggaran atau yang mengakibatkan dosa kudu diadoi supaya gak katindakake. Dengan cara apa? Setelah wudu kita lakukan sholat ingkang kuku aturaken kalawan mulai takbiratul ihram ngantos salam ngantos zikir ngantos madhep kiblat menika maksudipun kita pinujune ingkang terakhir madhep kiblat kene iki tetep madhep kiblat kudu gecolan bahwa hidup kita itu sudah diatur Allah dengan skopipun kudrat iradatipun piyambak mboten nganten ketukar menika. Lah pramila kotoran ingkang ketok jigles saka mripat menika radosipun ngagem toya. Lajeng kotoran ingkang boten ketok saking mripat utawi panca driya inggih menika nafsu. Cara sesucine ndamel ati yaiku apa negakno akhlak karimah tata carane tansah numindakno apa wae gecolana saringen gawe kejujuran kesabaran keneriman katresna welas asih keikhlasan lan ditundakaken sarwa ngalah kudu ambek ngalah. Dadi gak oleh rebutan menang engko ketok salahe nang lek rebutan bener iku rebutan salah ketok benere. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken ingkang angka 3 tata jiwa. Para sutresna ingkang minulya, menapa menika tata jiwa? Lah tingkatan ngaurip ingkang tingkat ketiga menika kita sudah saged nata jiwa kita inggih menika tata cara numataken gesang ngangge cara ketiga kala wau. Lah menika sampun dados penekanan sampun aspek-aspek kejiwaan kita. Jiwa menika ateges kuku nate aturaken kalau roh suci itu masih tersimpan di Lauh Mahfuz, belum ditiupkan di garbanipun calon jarang bang bayi 4 bulan dalam kandungan, menika masih sinebut roh suci. Nalika sampun katiupaken jeret plus menika wewenang delegasi cara tumindak lan tamandukipun sampun dipun serahaken dumateng jiwa. Dados ingkang mengku adalah jiwa yang bersemayam dumateng raganipun manungsa piyambak-piyambak. Pramila njur berikutipun kedah dilengkapi kalian akal, kalian nafsu papat lan angen-angen menika. Kangge napa? Kangge njejekaken kudu mikira lah kowe urip iku. Terus demen nggih atimu nguresi ana. Kawan apa laku jujur sahabat nrimo tresna welas asih ikhlas kanthi ngalah. Nah, tata jiwa menika semono ugi mekaten sampun dados kahanan kedah ingkang dipatoki utawi difokusi inggih menika menselaraskan sedaya aspek-aspek jiwa kita menika sakuwate tenaga supaya dadi tumindak panca laku ihsan inggih menika tindak tanduk kehidupan kedah disaring rumen kali laku jujur, sabar, nrimo tresna welas asih, ikhlas lan ditindakaken kanthi ngalah. Contone lho, aku iki kerja nggih kantor. Lho kok ana masalah ngene? Lah iki kudu disaring dhisik lah. Masalah ngene iki jujure iku piye? Terus
ya apa laku sabar iku piye, terus laku nrima niku ya apa piye, terus tresna welas asih niku piye, lan ikhlase piye, lalu kita siap-siap untuk membuat konsep numindakaken sarwa ngalahe kudu kuat. Lamun menika saged ditumindakaken fa insyaallah pasti mboten dadi masalah, mangke dadi solusi. Keranten napa kuku sampun nate ngaturaken wonten ing edisi kosong selangkung kok bilih. Sesungguhnya masalah itu adalah solusi yang masih tersembunyi. Kita belum paham bahwa itu sebetulnya dari lintasan solusi yang diberikan oleh Allah, tapi kita belum diberikan pemahaman. Nah, tata carane nggih kalau mau sederhana lakune namung jujur, sabar, nerima tresna welas asih, ikhlas lan ngalah. Lan nindakaken menika tumata sekawan kalau wau. Pramila wonten ing tata jiwa menika tata carane kita numindakaken selain kalian laku jujur sabar nrima tresna welas asih ikhlas tur ngalah menika kedah saged peparek dumateng ngarsanipun Gusti inggih menika kelawan dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Gunakaken napa? Gunakaken mana? Nggih gunakaken raga. Dadi disebutna umpamane kita pakai dzikir ya Allah ya Allah ya Allah. Mulute ngafataken, atine melok nuntun maca, lajeng jiwane lajeng dirasakake. Dirasakake apa maknane Allah? Allah iku Tuhan yang Maha Esa. Menawi dipun sederhanakan dumateng Asmaul Haq, ya Allah ya Rabbi. Allah itu Tuhan semesta alam, ya Allah ya Rahman, Allah itu Maha Rahman, ya Allahu ya Rahim, Allah itu Maha Asih, lajeng ya Allahu ya Ghafur, Allah menika Maha Pengampun. Lajeng berikutnya ya Allahu ya Malik, Allah menika Maha ngratoni merajai, dan ya Allahu ya Qahar, Allah menika menahan maha nakhlukaken dados sedaya masalah napa mawon. Menawi kita nyebut Asmaul Haq menika insyaallah sedaya ditumutaken. Ingkang terakhir ya Allahu ya Salam, dan Allah itu Maha memberikan keselamatan, ketentreman, ketenangan, kedamaian. Menika hakikatipun. Pramila lamun kita sampun saged inggih menika ngosongaken saking nit selain Allah dateng sedaya tumindak kita ngedohaken sedaya karumangsan. Nah, istilah ingkang kathah kita tiang laku menika menawi kuku berpendapat mastani salah kaprah manunggal dalam pangerten doktrin ortodok atau dokter letterlek menika malah justru mangke ndadosaken permasalahan. Amargi menapa menika kuku badhe aturaken. Lah menawi kita tetep pegangane rumangsa kemingsune didhisikna Allah tidak dinomorsatuaken, Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Kuwasa mboten ruminaken pramila doktrin manunggal menika malah panjenengan kelerepipun dos pundi inggih menika nalika kita mboten kiyat dados lho tibane kok gurung iso kebukten panjenengan akhire wek iso ngungel ya apa kepiye lah niku lek kuat lek mboten kuat malah dadi putus asa. Nah pramila wonten ing tata jiwa menika inggih menika tata ingkang anggelaraken sedaya aspek-aspekipun jiwa atosipun delegasipun roh ingkang sampun mlebu wonten ing garbanipun menungsa menika kedah dilambari kalau wau harus nomor satukan Gusti dan kita menyingkirkan sedaya ingkang ndadosaken nit kita itu di luar Allah utawa di luar Gusti dan rumangsa karumangsa istilah-istilah ingkang dangi kita tebihi supados napa kita tetap saged nomor satu akan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Soalnya apa kenyataan engko lek gak iso nyingkap misterine kita mangke ketemune lho ya apa piye. Lho kata kanca-kanca ingkang laku menika, lho aku nglakon ngene kok isih gurung nemu ngene lho. Isih laku biasa lho gurung nemu dan iya sing nganggep-anggepan sing paling dhuwur. Nah menika kodrat iradate menungso wanci kedah dipahami. Pramila para sutresna ingkang menulya amargi panjenengan kula lan sedaya menika gampil
nggarai kejebak menawi kita rumangsanipun nggih ndamel istilah ndaki-ndaki kala. Karena apa? Kalau kita tidak menghidupkan nomor satukan Tuhan, maka kita kelelep dengan karumangsan atau mutmainnah utawi alwamah kita. Masya itu kata ya halus tetep klebu nafsu jlomprongake. Dados mangke saged kita menawi boten krasa rumangsa kaya op wae capekane utawa njur kosok baline capekane yang ya apa kepriye bingung njur kita dados resiko error. Kagem catatan para sutresna ingkang minulya, wonten laku tata ingkang kaping 3 menika inggih menika tata jiwa menika panjenengan kita sedaya kedah memahami tanda-tandane seorang hamba utawi menungso ingkang sampun tunduk, ingkang sampun nyatu kelawan gerakipun triloka. Gerakipun triloka inggih menika 3 alam yang memang harus dipahami manusa. Ingkang setunggal jagat raya inggih menika alam raya ingkang komplit saisine sedaya makhluk Gusti menika dinamakan jagat raya yang paling luas tidak terbatas menika. Ingkang kaping kaline alam cipta inggih menika sedaya ciptaan-ciptaan Allah ingkang kasat mata maupun boten kasat mata, mulai napa kemawon ngantos barang hidup maupun barang mati yang nyata pun gaib menika klebu wonten ing alam cipta. Lajeng ingkang 3 jagat cilike menungso inggih menika namung kehidupan yang nata tumata wonten ing saklebeting badanipun menungso inggih mulai panca driya, angen-angen lan budi pakerti utawi akal. Kita kedah nyumerpit tata sistem kerja kinerjanipun triloka kala wau 3 jagat besar, jagat cipta utawa jagat makhluk lan ingkang terakhir jagat ali kita piyambak. Kudu ngerti sistem kinerjanya yang diberikan sudah ditentukan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Tanpa itu nanti panjenengan kemengsun malih balik meneh kaya apa capekane kaya wae ya apa kepriye ora bisa nemu jawabane. Pramila sedaya kala wau sampun kedah kalerep wonten ing kuncara kesucianipun jiwa kita. Menawi kita kedah pedoman nomor 1 akan Gusti lan ngedohi istilah-istilah ingkang mambu kemengsun. Pramila kuku ngaturaken wonten ing babagan ajaranipun sesi jenar menurut pimpinan kuku inggih menika kala wau. Menawi tiyang yang tidak bisa kuat lakunipun tidak akan bisa setara dengan pemahamanipun sesi jenar mangke kaya terus kepriye nang lek gak kuat dadi errore. Pramila para sutresna ingkang minulya, sedaya menungsa menika gampang kelelep ing kuncara sucine jiwane menungsa ingkang bersangkutan pramila sehingga kita kedah saged nomor setunggalaken Allah ingkang kasebut kita saged nemokaken inti jiwane. Nah, babagan istilah inti jiwa menika para sutresna menika babagan laku wigati. Jadi manusia lumrah iku tidak mempunyai inti jiwa utawi durung saged nemu bentuk inti jiwae. Keranten napa istilah dhateng laku hakikat menika inti jiwa menika ingkang sinebut menungsa ingkang sampun derajatipun minimal ingkang derajat gangsal menungsa lajeng satriya utawa wanita sampun minimal sampun tingkatanipun putra utawi puputipun rasanipun sampun puput utawa sabut milah. Lajeng kedah minimal putra utawi rama ingkang artosipun rasanipun sampun manunggal artosipun sampun jejeg ampun jigles lan ingkang paling puncak angka gangsal tingkatan Gusti utawa sedaya salah bawane bagus ing ati artosipun sampun makrifat. Dados minimal putra rama lan Gusti menika ingkang saged pinaringan inti jiwa. Nah, inti jiwa kala wau inggih menika menungsa ingkang sampun nampi derajat minimal tingkatan ketiga ngantos gangsal. Lajeng saged ngrasakake geter manahipun manjing hakikatipun. Kelawan napa kemawon nit ingkang berkaitan dengan Gusti, baik itu dari suara, getar, rasa maupun
pangrasa menawi sinebut asmanipun Gusti, hatinipun bergetar. Pramila kalau wingi kuku ngaturaken Quran nggih sampun negesaken dadi siapapun orang yang beriman hakul yakin apabila lafaz asma Allah itu dikumandangkan maka hatinya akan langsung bergetar otomatis. Dan getaran itulah akan menuju bahwa dia akan semakin mengenal Allah dengan lebih hakiki. Dados inti jiwa menika menawi kita sampun saged nemu rasa utawi ateges hati kita sudah bisa geter. Dados laku apa wae lek saat ngresepake gurung iso geter hatine wis insyaallah pasti mangke mboten saged tumomo, mboten saged mahanani. Menika ciri-cirinipun. Lajeng ciri-ciri ingkang berikutipun tiyang ingkang sampun nemokaken inti jiwa utawi pinaringan inti jiwa menika inggih menika tiyang ingkang saged ngerembak babakan yang berkaitan dengan hakikat Tuhan, hakikat roh lan hakikat rasul nabi lan utusan menika boten wonten berstatement kontroversi ora wani ngotak-ngatik kata kalimat hanya nuruti nafsune dhewe. Lah menika ciri berikutipun ingkang angka kalinipun lisanipun pawongan utawi priyantun ingkang sampun lenggah inti jiwanipun utawi makrifatipun sampun dalam pramila mboten nate ngucap utawa ucapane luwarang banget. Mengone lambe kula luwarang banget. Lamun ora bener-bener wigati perlu banget ora diucapake. Ingkang berikutipun ceritipun salah bawana tiyang ingkang makrifatipun sampun inggil utawi dalem inggih menika salah bawanipun samar. Ateges napa? Ora bisa ditebak. Nanging orang tahu ngrugekake, ora tahu ngluputake liyan. Lah ingkang terakhir cirinipun tandhanipun tiyang ingkang sampun makrifat lenggahipun sampun dalem, jejeg tinggi utawi agung. Inggih menika yen srawung marang sapa lan apa wae makhluk menungso, hewan utawi makhluk liyane tansah ndade ciptaane ingkang lintu kala wau kesunaran kuncaranipun priyantun ingkang makrifat kala wau. Artinipun manfaatipun langkung agung dibanding mudaratipun. Intinipun saged tentrem lan uga nentremake marang sinten kemawon apa kemawon. Para sutresna ingkang minulya, lajeng sembahipun salatipun jiwa menika dos pun tinindakaken. Lah menawi wonten ilmu hakikat menika ateges dipun wastani salat khusta, ateges salatipun jiwa. Tujuanipun inggih menika ngawruhi mangerteni lan migateni sifat-sifatipun gustinipun. Sedaya sifatipun gustine diweruhi kuduan dipegateni, dimangerteni lan ditumindakake. Dateng gesang ngawur wonten ing alam donya kelawan beningaken jiwanipun. Ditindakaken tiap detik, tiap saat, tiap waktu mboten nganti pegat utawi mboten nganti leren. Artosipun laku napa mawon nalika ngapa mawon meneng utawa bekerja utawa beraktivitas tetep ilingipun dumateng Gusti Allah. Ditebihaken net sedaya Gusti Allah, lintune Gusti Allah mboten diwigateni. Wis nggih atine, nggih jiwane, nggih kabeh pranatan ragane tetep Allah kemawon ingkang dieling-eling. Pramila tata cara nglatine salat cara ngaten menika inggih menika sedaya tumindak napa mawon kudu tansah atine kudu diraketaken dicentelaken dumateng Allah utawi Gustinipun. Lajeng diwujudaken kalian perangai utawi tumindak akhlak ingkang karima, akhlak ingkang sae. Pramila medal kuncaranipun tiyang sampun tingkatan ingkang ketiga menika sampun boten kagungan gecokan pangrencana, arep-arep, kepinginan utawi sejo utawi karep utawi sedia pun sedia itu karep yang sudah
batas ridhonipun Allah, itu pun juga dia tidak akan berani, bahkan sangat adab pada Allah. Dia untuk berdoa saja itu izin. Kenapa sudah rumangsa nih kenikmatan Allah itu dumateng piyambakipun langkung kuwata timbangane kita menika mengabdi dumateng Allah. Nah, ini sulit dilakoni. Ini yang ketiga loh ini ya, belum yang terakhir. Pramila para sitresna monggo diwegatoni tata cara lakune sampun cetha lah. Pertanyaane kita bisa gelem bertekad nindakake napa mboten namung ngoten kemawon. Supados menapa panjenengan mangke dia di yang syariat pun syariat yang sudah mengenal hakikat, tidak kita melakukan syariat tapi akhlakul karimah kita bukan seperti orang yang benar-benar paham tentang syariat utawa hukum-hukumipun Allah. Wa naudzubillah. Pramila para sutresna monggo kita lajengaken dados intinipun supaya kita saged dados tiyang tidak limrah atau tidak umum. Segala sesuatu nomor satu kan Allah, dan yakini bahwa semua kodrat iradat itu tidak akan bisa tertukar. Maka panjenengan mboten kesiksa, akhirnya mboten ya apa mari kadung kemingsung, wis kadung gelar kontroversi nggih kono nggih kene sembarang kali waktu diuji oleh Allah gak iso anu titik. Lah, pertanyaannya untuk mengukur tiang ini kemingsune gede ora bisa iku penyantak tulis kemawon piyambakipun profesinipun napa, lajeng dalam profesi ini keberhasilan itu sampai menapa. Nah pasti wonten kegagalan toh. Lah menawi wonten kegagalan berarti dia sudah gugur jadi orang yang sampurno. Itu dados boten saged kita membatasi melampaui kodrat iradat ingkang sampun diwenangaken Allah. Para sutresna ingkang minulya monggo kita gayuh ingkang tataran ingkang angka sekawan inggih menika tata catur tataipun inggih tata rasa, sanget rasa nggih tata rasa. Nah, rasa menika ingkang tempat menimbulkan geteripun ati menawi kita selalu terekam tersegel tersir ternit Allah utawi Gusti ingkang Maha Suci. Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila ing tata rasa menika huruf gedhe kabeh atosipun ateges numutahaken rasanipun akal inggih menika yang berkaitan pemahaman rasa. Rasa itu timbulnya tetap saking akal, saking pancandra, saking angen-angen. Nanging rasa geteripun menika saking langsung Allah langsung. Sehingga tanda-tandane buktine ditunjukkan kalau kita berkaitan dengan babakan Allah utawi Tuhan yang Maha Kuasa langsung bergetar hati kita. Itulah tandanya rasa. Dados wonten ing tata rasa menika kita sampun mulai fokusipun ketundukan total. Bukan hanya raga, bukan hanya hati, bukan hanya jiwa, tapi totalitas keseluruhan wahami kita, baik secara asma kita, asma roh kita, maupun sifat-sifat kita, af'al tumindak kita, maupun dat kita langsung pasrahaken total dumateng Allah Subhanahu wa taala. Artine wonten ing tingkatan menika nalika kedadian kita ditiupaken roh pertama kali 4 bulan kandungan menika estune kita sudah makrifat, tahu semuanya. Makanya Allah memberikan ikrar. Dan ikrar roh kita kalian Allah mboten ngantuk gagal, sepisan langsung sukses lulus. Nah, sekarang ini dalam tatanan tata rasa menika kita harus bisa kembali seperti asal bahwa sebelum roh itu ditiupkan pada kita itu dumununge dos pundi. Pramila menika uga saged dados sekaligus sesucinipun ing sembahipun ingkang jangka mboten tata raga kemawon, mboten tata cipta kemawon, mboten tata jiwa kemawon, tapi sampun komplit tata raga, tata jiwa, tata cipta jiwa lan ngantos tata rasanipun kejangka sedaya kagayuh sedaya. Ateges wonten ing tingkatan menika kita sampun mboten boto malih rencana, kepinginan dan sebagainya. Donya wis gak gelem, karep wis gak gelem. Geleme wek apa? Wek kene namung Allah kemawon.
sing ana mulai asma sifat af'al lan zat kita hanya ngeling-eling Allah kemawon. Sehingga menika kita saged ngawujudaken kalimat inggih menika hukum ingkang mutlak ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugra. Lah menika lah estunipun tata rasa. Dados meskipun ana gebyare donya kaya ngene kene wis gak mau tahu wis mangsa bodho sing wis dilebokno keraket nggih mulai asma af'al sifat lan dat kita adalah hanya amung Allah kemawon. Dados kene wis ora butuh apa-apa, ora perlu apa-apa sehingga hukum kodratnya Allah ora ana apa-apa mung Allah kang ana sejatine paring slamet lan nugraha kemawon menika dados ide gagasan lan hidup kita, perjalanan hidup kita. Nah, tingkatan ingkang menika wanci ketingkatan ingkang angel. Karena apa? Yang bisa menjalankan ini biasanya orang yang pingin senengannya laku ujlah, mengasingkan diri dari keramaian. Kados nalika Syekh Subakir diparingi tugas berat untuk netralisir bumi Nusantara. Piyambakipun ujlah wonten turisina nglampahaken kanca lagu kunci ngawurip bareng inggih menika laku Miftahul Khamsatal Al-Mubarrak. Nah, lagu ingkang angka sekawan biasa namung ditindakaken para nabi dan rasul, para sidik waskita artosipun wali-wali agungipun Allah sedaya. Piyambakipun boten gadah rasa uwas sumelang, boten duwe rasa wedi, boten ngerti rasane pati, ngertinipun piyambakipun namung kawulanipun Allah inggih menika namun pasra ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha menika lah dunia totalipun piyambakipun. Sehingga kagem gambaraken laku ingkang angka sekawan menika menawi dirujukaken dhateng hadis qudsinipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah ingkang napa langsung saking Allah. Hadis qudsi menika hadis yang diberikan tidak pakai perantaraan malaikat Jibril. Inggih menika artosipun manungsa kuwi rahasiaku lan aku uga rahasiane manungsa. Lah menika ateges kita sampun jangka hakikatipun tata rasa. Nah, tata rasa menika boten wonten teori, boten wonten praktek, tapi sedaya sudah kemutlakan yang sudah kita rasakan, kita jalani dan kita buktikan. Dadi wis gak ana takon pinakon, gak ana belajar mengajar lagi, kita gak butuh belajar, gak butuh ilmu lagi, semua sudah secara kun fayakun mlebet otomatis. Inggih menika aku iki rahasiane menungso, ya menungso iki rahasiaku. Menika tegasipun Allah. Kesimpulanipun ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet menika anugrah menika hukum mutlakipun Allah ingkang dipun tegesaken ing hadis qudsi inggih menika menungso iku rahasiaku lan aku iki rahasiane menungso. Nalika kita saged numindakaken tata mulai raga, tata mulai jiwa utawa mana, lajeng kita saged tata rasa kita, tata raga, tata cipta utawa tata ati, tata jiwa lan tata rasa. Menika pokokipun laku ingkang bener-bener makrifat. Aku kok mboten ngagem istilah manunggal nggih mangke tetep keseret mangke kalau wau luwamah utawa mutmainnah kita nganti kemingsune metu. Lah nalika menghadapi sesuatu yang dilema kita akan ya apa tok kemawon mangke. Kesimpulanipun para sutresna, lah sumengka kang tinutur wis sembah katri kang sayekti katur mangrayang Sang Hyang Sukma inggih menika sukma 6 saari-ari arahe dipun kecakup sembahe jiwa. Ateges sutenging panembah kita sampun jejeg. Lan banjuripun lan sumengko ingsun tutur ngantiya sembah ingkang kalebu rasa wis dumadi dadi wis tanpa tudo artosipun wis gak perlu guru, gak perlu petunjuk maneh karena kabeh langsung didunungaken Allah.
karena tingkatan kita yang sudah mencapai seperti hadil khudsi kalau wau pramila wis dadi sejatine jumbuh tawafe wukufe haji ingkang sejati. Dadi iki wis padha karo umrohe wong haji, tawafe wong haji lan wukufe wong haji atosipun secara hakikatipun. Jumrah menika nglempar ngusir segaya nafsu lan sifat-sifatipun nafsu sedaya. Tawaf kita sampun saged ngubengi energi ilahiyah, inggih menika energi ingkang dipun tedahaken hidayah saking Allah lan kita pun saged mukufaken menengaken ngeningaken njejeraken hakikatipun ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha menika estunipun sejatipun haji kabeh ateges kabeh wis ora diperlokake maneh ya kuwi janji ingkang sampun dipun tegasipun Allah dening hadis qudsi aku iki rahasiane menungso lan uga menungso kuwi rahasiaku. Pramila para sutresna ingkang mulya sedaya kala wau luwih sanget gawat netki ing rasa santang keneng ing rinasa tan kena ginunga yeku yayi den rampung neng ira dhewe kang wening sungapan ing samudra tanpa tepi aning siri duwetan iya yayi ning wardaya. Inggih menika lamun sapa wae kang pingin uripe wis pinuju tumata raga, tumata ati, tumata jiwa lan tumata rasa, pramila yekti bener kuwi sinebut manungsa kang wis manjing sing ingkang didhawuhken Allah ing hadis qudsi kala wau, aku rahasiane menungsa ya rahasiaku. Inggih menika tata raga, tata cipta, tata jiwa lan tata rasa sampun manjing kun fayakun, sampun manjing ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Pramila para sutresna, kuku nyuwun gungi pangaksami, nyuwun pangapunten ingkang samudra, mbok bilih menapa kuku ingkang aturaken wonten lepat wonten kasaripun atur, kuku nyuwun gungi pangaksami keranten kuku menika inggih menika sejatosipun manungsa ingkang naif, manungsa ingkang alit, manungsa ingkang boten lepat saking salah lan dosa. Mbok bilih wonten manfaat muguna lan mahanani napa ingkang kuku aturaken estu menika murni saking hidayahipun Allah, amung saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila mugia sedaya kala ingkang kita aturaken sageta dados amalan sedekah ilmu ingkang jariyah manfaat dumugi dunya lan akhirat lan pramila wabillahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi salajengipun edisi 111. Matur nuwun.